mumet. Cewek rong dino gak putus. Apa putus sih? Apa jenenge urang aku? Jane ya wis tak jak mangan. Tuku tempe. Ini ya sitok jane. Tapi mosok gara-gara tempe. Gak putus. Angel wis angel ugal-ugalan, tenang wis ugal-ugalan. Apa berisik men nang ngarep kowe. Ana apa le? Kok glontengan apa dibiantingi? Ora ana apa-apa, Pak. Oh, alah, glontengan ae. Ora ana apa-apa, Pak. Tikus lho. Sing nganteng apa? Pelayan ae tikus yo. Tak kira nopo. Ora ana apa-apa. Ya wis ora get-geti wong. Iya. Anak umbean mumet iki jombes dhewe. Telepon ke cerai ya. Kira cewekku. Halo. Halo Cer, posisi. Nang omah iki. Oke, OTW. Yo, oke. Tuh, begini. Kalau nelponnya aku. Nah, apa ini? Pak, karena ini. Ya kerja, mosok golek tempe bengi-bengi. Wis kowe nang omah wae, rasa lunga-lunga nunggu omah. Rasa lunga-lunga rasane aneh. Nyapa neh? Tinggali duit Pak. Lunga wae ra duit. Nunggu omah butuh kopi kok. Duit. Apa-apa duit. Ya. Rene. Nah. Duit kurang 1000 untuk apa, Pak? Kopi untuk sitok iki. Lah piye meneh? Bapak ya urung gajian. Ibumu lho dadi TKW wis 3 tahun urung ngirim-ngirim duit. Ya wis, Bapak tak mangkat kerja sik. Ngomah ora salu lunga-lunga. Tunggu omah. Alah. Iki bapak beli. Pakai duit 2000 kon omah. Pasti ki bae lah. Priwe sih kowe? Salah kok. Wong tuwa dolan cat cilik bae. Lah arepku lah, arep dolanan apa kok sirik bae. Dene kowe go apa sih kowe? Arep perlu nyong. Segala dibungkus kayak kowe. Ah kepo. Ya wis lah dolanan le. Yuk. Woi, ngalamun ae. Cowok, mikir. Ngopo kuwi? Bocah cewek ye. Minuman keras. Wih, minuman keras. Astagfirullah, Cuk. Ojo, Cuk, tenan ra ngusi aku. Sak nakal-nakale dhewe ojo ngombe minuman keras ini. Wes rasa kakek ngomong, juga gelas kan? Yo. Yo, gelas sih. Nah, ini baru mantep. Yo. Nyong wi. Pahit, Cuk. Enak tapi
energi. Ah, maning nyong lah. Menang Iya toh. sih. Duh. Yuk, maning lah, bukan nyong menang ki. Mau disit bro. Ini kalau yang kayak Elan mencurigakan. Oh iya sih ya kayaknya ya. Wis, tutup tiba ya, Pak. Yuk. Tuh, bener. Iya, Mencurigakan. bener wis elan kowe. Bisa menang banyak sih. Yuk, Parah yuk. ayo Farhan, mari. Cuk nih. Mana mana. Kayak energi coy. Tenang bareng. Oh, GG kan. Bukan, lagi ngambek kowe. Ayo kowe ge. Buktiin nang sono. Apa jam putih iki? Jajal ya, Apa ge? Arep lagi ya. Heeh. Oke, Bro. Minuman keras. Keras. Waduh, ki. Ora. Ora-ora jejel disitnya. Iya ki, tuang nih. Cukup ki. Rasakno iki enak iki. Rasanya kayak tembelek kok, kayak jajal. Yuk ini bae ini. Sama kok minum energi kok yo. Mau. Pelan-pelan. Lanjut. Oh, jebule ngene ki kelakuan anakku, ditinggal kerja malah mabuk-mabukan nang omah gitu. Tuman. Wah, ini sapu iki. Banyak banget ya. Oh, kelakuane bocah. Ya ngomong lah. Ngomong.